kapurwakan sinaran kula sakadang seni krawitan Kukila Laras ingkang titilaksana kalenggahan dalu menika kepareng piniji pepundhen sepuh danipun Bapak Saidi sakeluarga kinen ngreges swasana miwah manem Brama rawuhipun para tamu miwah para pepundhen sepuh dene kunjuk keluarga agung Bapak Ibu tamu sedahan saka kadang kadehan sakinipun Rama Sakidi sak keluarga kang kepareng sampun rawuh nderekaken wilujeng rawuh saha wilujeng lenggah kanthi mardu mardikane penggalih kasekecaken nggih nyala lenggahan sinambi grapi pasugatan kang sampun kepareng cinawis dene kang katemben kewala rawuh mbok bilih sampun kepareng paripurna nggih jawat asta kalian keluarga gumdanipun Rama Sakidi sak keluarga kadherekaken manjing wonten sasana buga sawetawis saperlu nderekaken para kadang Kridha Dharma Ngudi Rahayu nggih Asung Sugata kuyunan sami para tamu miwah para pepundhen sepuh dene kula sakadang seni krawitan Kukila Laras makarya sinaran kadang-kadang operator apa masone Mas duta nggih oh Dika apa duta Dika Audio nggih sembah nuwun kanca-kanca operator sawetawis sampun kawareng nderekaken kula sakadang kang pinangka dados